warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng rawuh, saha wilujeng kula aturaken dumateng para rawuh sedaya. Mugi tansah pinaringan berkah lan rahmat saha kesehatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan Bapak Mudin Desa Tlogorejo, Bapak Haji Ahmad Syafi'i, Bapak Dusun Coke, Bapak Sutarmo, Bapak utawi Ibu sesepuh saha pepunden ingkang tansah kita ajeni, lan para tamu undangan saha rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat lan karunianipun kita saged makempal wonten ing acara tasyakuran Bapak Ahmad Syafi'i lan Ibu Rina Mulyani tanpa alangan satunggal punapa. Kula ugi ngaturaken panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang kersa rawuh gayuh barokah wonten ing acara tasyakuran menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, acara menika kalampahan minangka tasyakuran akikah putri saking Bapak Ahmad Habibi lan Ibu Rina Mulyani ingkang papanipun Dusun Coge Desa Tlogorejo ingkang kaparingi asmane Salwa Az-Zahra Salsabila Habibi. Mugi minangka tasyakuran menika putri alitipun saged dados anak solehah, panjang yuswa, pinaringan sehat, lan tansah pinaringan keberkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Miturut susunanipun, acara menika badhe kalampahan kados mekaten: setunggal pembukaan, kalih pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, 3 sambutan saking tuan rumah, sekawan mauidah hasanah, gangsal doa, lan pungkasane acara yaiku ramah tamah lan dahar bebarengan. Kagem pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, kula aturaken Saudara Muhammad Alif Ramadan dipun aturaken kanthi hormat. Monggo. Matur suwun sanget dumateng panjenenganipun sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi saged dados pepadang gesang kita sedaya. Acara salajengipun yaiku sambutan saking tuan rumah. Bapak Ahmad Habibi dipun aturaken kanthi hormat. Monggo. Matur suwun sanget panjenenganipun Bapak Ahmad Habibi sampun aturaken. Acara salajengipun yaiku mauidah hasanah saking Kyai Haji Ahmad Abdul Karim. Kula aturaken kanthi hormat. Monggo. Matur suwun sanget Bapak Kyai Haji Ahmad Abdul Karim, mugi tansah pinaringan keberkahan kagem kita sedaya. Acara salajengipun yaiku doa. Bapak Haji Ahmad Syafi'i, kula aturaken kanthi hormat. Monggo. Matur suwun sanget dumateng Bapak Haji Ahmad Syafi'i ingkang tansah maringi panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kinurmatan, sampun dumugi pungkasane acara menika. Monggo katur dahar bebarengan ingkang sampun katur dening tuan rumah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten acara tasyakuran akikah menika kula nyuwun agunging pangapunten dumateng para rawuh sedaya menawi wonten salah ucap, lepat lan kirang prayogi sajroning kula ngasta pranatacara. Mugi acara menika saged maringi berkah tumrap saha keluarga Bapak Ahmad Habibi lan Ibu Rina Mulyani lan putri alitipun Salwa Az-Zahra Salsabila Habibi lan dumateng para rawuh sedaya mugi tansah pinaringan keberkahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.